Ning ndi? Oh, periksa paling, Mbak. Nambah luntu paling. Gang 1000 campur ndi? Niku 3. Kale tahu. Kale. Nggih, pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gopeng. Halo pemirsa, selamat sore. Guys, jadi memang ki gak niatan tak konten guys, cuma pengen lah. Biasanya ki pemirsa ki penasaran kok Mbak Eka ki tukune ki nang endi, liyane nang nggone dulure ngono. Aku ki sepenting cedak endi ono ngono, guys. Yo cara mana bendino ya tuku nggone dulure wong adoh guys ya. Iku kan yo mbek sekali-kali metu ket wingi ana kecelakaan kereta kuda kuwi karo motor ki aku sik wedi guys. Asam. Soale ngene iki rame-ramene. Ya sing ngerti nang Blora update ana ketok beritane. Wis muga-muga amal piye kabare yo muga-muga yo sing terbaik lae lah yo. Sak yang menurutku rame-ramene canom-nom guys. Yo jenenge canom ki ya apa sih kok nang kalender wis kejadiane semono guys ya. Aku nek sore gak wani guys, nek gak ambek Mas Santo gak wani. Sumpah. Masalahnya ngono kuwi. Masalahnya ngono kuwi guys. Ramene ramu. Ya, apane canom-nom do ngabuburit. Bukannya aku ki mau metu. Ket ana kejadian iku aku wedi guys. Mbok piye nasibe aku yo gak takok yo ora wani takok yo ana sing wong merah ki ngerti. Kan sore. Wong sing menyewakan kuda iki ana kretane nang guri niku lho, guys. Kan iki tabrakan karo motor-motoran mlebu kolong roda. Terus sudah beberapa minggu yang lalu. Oke, guys, kemana tuh? Yo lali tak syuting saya yo kuwi. Nah, 12.000 dapat segini yo. Dapat segini worth it gak? Kita anggo ambek sahur barang pemirsa. Tak cukup nadai guys. Kuwi langgananku sego pecel pemirsa, sing anake wedok sing goreng-goreng kuwi koncone SMP Tampet Deni. Nah, iki sayur apa guys? Bumbu kaya. Iki yo bendina iki ganti menu guys bakule yo karo dienggo mangan bukane bakule dhewe. Saya sebentar ya guys. Terus laweke 1000-an, nek 2003 iki tempe, saiki iki apa-apa yang ndak guys yo. Tahu isinya 1000 sakmene iki. Aku ngucupno sego pemirsa. Apa yang ngucupno sego? Ada tumis daun pepaya iki tak nggo sahur guys. Harus sambal tomat. Jadi sayur iki tak nggo buka kan seger ngono. Oh 12.000 dapat segitu. Kenapa aku tuku yo kuwi ben sekali mangan entek. Ngono ceritane ini. Ya sekali-kali tak konten ki ben pemirsa tahu Mbak Eka ki nek tuku ning ndi. Ayo. Biasane pemirsa ngono takon. Wis golek mang tak jago pemirsa. Mau pakai jujur sik. Sayur lumbu pokoknya 12.000 lah wis 1000-an. Liyane piro? Ora ditotal piro mangkis 12.000. Berarti piro? Tung dhewe. Aku nek poso iki kacau, guys. Konsentrasinya kacau. Di AC, es campur 4.000-an. Aku seneng es teh, guys. Ger. Iki tas MBG pemirsa. Tak dono pemirsa sekali-kali ya tak spill. Beri sayurnya gimana? Kasih tak salah freezer guys. Ya durmen ya tak gue buka jadi aku urung tak resiki pemirsa. Aku pengen masuk ke
Wah, aku sing jus buah naga lali ra tak iki. Wong aku iki nek gak buka iki mangan iki wis gak kudu mangan neh biasa iki. Oh, iki ana lalapan lali, mau tak jupuk separuh. Ini panen dari pekarangan, guys. Alhamdulillah iki suweger. Yo ono sing tak nggo maskeran bareng mripat ben apa. Ayo gak boleh nakal. Iki lho tiem. Ayo. Iki timune, guys. Panen ya. Panen guys timune. Kok tak dono. Aku ngarep urung bar ngene resik urung bar kabeh. Resik aku urung bar kabeh. Ngerti suket iku sedelok terus kok keplongor ya tak lereni. Oh, guys. Aku kon ngobati suket iki bat sukete karek sithik. Aku ki wedine apa? Mbah aku seneng tak anu ae iki lho. Iki paling dinganu pitik iki greg teneng tak buenakne. Sampai wah kok teronge yo. Oh, iki urung anu guys iki. Urung mateng ya iki yo. Ini tak cupot anggo lalap. Iki tukul, guys. Oh. Tukul, guys. Ya ngono kuwi lah pemirsa. Iki ono sawi. Aku ngesiki suket, aku sing tak riti nek tak obati suket iki piye yo? Paranoid ya aku obat suket. Karena mungkin kurang resik oleh ngesiki kali ya. Ngono guys. Kono rame ono MBG guys, tapi MBG kanggo area andi aku gak paham. Blok wong kono demer gawe ya malah genah menyerap tenaga kerja guys, tapi entah kuwi untuk area mana aku gak ro MBG kene iku. Ya les lokal bahasa, lokal saisa. Ya kebanyakan ya iya ono dulurku sing kerja nang kono guys. Kuwi lho pemirsa, sampeyan ngerti gak ngarepe lapan kuwi ana warung. Lah sing duwe warung, andingin duwe warung kuwi. Kuwi sing anake pernah disangoni Mbak Manohara Kiki kuwi lho. Kuwi anake Pak RT anu, RT sebelah, guys. Kuwi nang kono andinge MPG kuwi. Kuwi pernah dijak ngonten tim Mbak Indah Rati. Kiki yang ngrengoleki Kiki ya kuwi, tau disangoni Mbak Manohara 50.000 barang kuwi. Pernah dijak ngonten barang. Bejoki aku ngono. Mbak, grape embos iku. Cimiu senul-senul, melendung-melendung miu. Iki lho guys, kucingku. Kayak Himalaya, cenul-cenule ibu ana apa sayangku? Njuk mam, njuk mam ber guys. Ora pindah duyane Excel kok. Wes guys ya, tak tutup dulu ya gimana nyepil sayurku. Seperti apa? Sik engko karek adus umbah-umbah. Nyiapno kanggo saline Jojo wis. Ya, terima kasih nonton kontenku. Sekali-kali ya tak spill tak dono. Engko pemirsa iku ben ngerti Mbak kan nek tuku ning ndi le. Kuwi nang iku pemirsa jalan raya arah Ngloram, kuwi pinggir jalan raya nek dari utara iku ya kanan jalan, nek dari selatan kiri jalan. Pinggir jalan raya pokoknya cedake Balai Desa, cedake apotek kene nek arep tuku nang kono. Nek lewat kono misal pengen mampir golek sayur ndalah lewat kono ya silahkan beli. Kuwi tetanggaku guys. Nek pas gak puasa ya beliau jualan nasi pecel sih biasa tak konten. Kan apa jarang tak konten yo. Engko pemirsa ben gak bosen yo sekali-kali orang bendino. Tapi nek buka yo bendino guys wong poso yo. Terima kasih, suasananya beda guys. Tapi saya berantakan tidak mainannya anakku. Tetap semangat, ojo lali, like, komen, sampai keluarga Mas Goplem. Nah anak larik nembakkan sporo sing akeh. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga puasa kita diterima di sisi Allah dengan pahala yang melimpah. Menunggu buka puasa ya guys ya. Aku gak oni ngabuburit isek tom-tomen guys. Maksudnya nek sore iki rame, nek esuk kan gak sepiro, paling ya wong jemput sekolah. Terus kadang kalau wong
wong liwat ke budal kerja, tapi kan iki ramene kan berkali-kali lipat guys. Kejadian sore wong kereta tabrakan karo motor iki aku sik ning-ningen. Soale liwat ndi ana Cepu Kota, nek tekan liwat Getas iki yo beng-bengan. Lewatnya yo lewat merah, lewat balong ya. Tetap semangat, ojo lali. Like, comment, subscribe, keluarga Mas Kopem. Nek ana kelakuane baik kami proses akeh. Tetap semangat, ojo lali. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.